akrab dadi wong lanang. Jajal. Oke. Oke. Hah? Mudhun. Wah, aku kok mudhun mbok cium. Lah, sing pengen nyium awakmu lho. Tekono wong kene percil gandeng nopo elek. Alah. Oh jangkrik tenan ngalah jeblok. Kleru lah. Ngono kok bangga. Aku nek medhem mbok cium. Wong masyarakat ini wis ngerti kabeh. Nek petuk percil mesti bathuke no. Lambene njep. Irunge nyep. Kok Duite A. Amin, mbok dongane ra apa-apa. nyapa mbok tambahi dhewe. Lah nyapa bene timbane dijeleber-jeleberne. Ora ya lu mendingan aku. Nyanyi aku lho jajal aku lho ibu-ibu lah apal apa ora lagu-lagu. Mulak rapal juara sita-sita. Oke. Apa meneh kuwi? Bu Betty, Supiah karo Mbak Mus kuwi. Sing masak? Lah, Bu. Iwak iso cilik-cilik.